ketok iki. Serapatan. Mana Mas? Bul-bul. Pek wis paru tok. Iku. Loh. Cek ketok kereng, Bos. Sopo gitu kerang ngendang. Aku tak wong kono wong anyar aku. Sopo jenenge? Ahmad Ro. Ahmad Mamat. Bayar lek ngene, aku ikut wae pencegahan iki. Dorong oleh penumpang kon bayar rek. Yo, Wae, peserta iki. baru yo. Iya. Peserta anyar ku kudu bayar apa sih gitu. Aku ya dorong oleh penumpang dia. Pencegahan di ono. Ya wis, Ada bayar apa? Bayar bensin ta? Bayar bensin. Ono kesa Iki kata opo iki anu iki sarung tak ketok iki. Putaran. anyar. Nemu Dan ikan. wah, kali. Bahaya ini ya. Putaran. Putaran. Ya ini tangan. Kamu nanti kamu. Kamu ya lagi hilang kamu nih. Cek Mas. Iya Mas. Yuk. Bayar lo, bayar lo. Bahasnya mari. Iya engko. Tenang. Anyar lupa. Wah. Gantok. Ada kita mangkal. Koyo arek. Aku kok tau ketok iku mangkal di perapatan ku. Koncone anu Carawi Soleh ya, soleh. Iya tunggale soleh, ndene Carawi. Arek kendang kok iki. Dulur mata berarti ya. Iya Mata wae. Ya gelet sampe Aceh. Aduh. Ya opo kajine wae harus buka. Ada ini ada Bang. Arek kendang koyo Undang-undang matamu. Aku ketok dek kendang pas ono orkesan yo. Enak. Kok tau ketok aku. Ngene. Kang ojek ini pelan. Top boy. Mas, aku numpang nunggu, tak kira malu. Naik, antem mion. Ya opo rek sepi ta? Oh, iki kalau Ora anyar, Pak. anyar, Pak. Sepeda putih. Hah? Putih, bu peta opo iku? Dari Soleh, dari Putra itu. Rawi kowe. Rawi. Dari Mas. Malek mawi nembok. Mas, kalau sing ngeslot ta nih? Hah? Kalau ngeslot tukang ojek. Gak ono, Mas, gak tau jenengan slot-slotan. Ono ae slote lawang kok. Cangkemmu. Ya. Oh, karnapal. Mas. Baru kamu. Cuk, kamu gak Lo anak endi, Mas? kowe sih ya anak Norjo. Anak Norjo. Norjo. Nor sama 7, Mas. Ojek, Bu. Sampean bisa ngeliat. Gak apa ya? Kau tahu dulu iki aku yo. Sing biasanya ngeliat lho. Saya sampean viral. Jadi TikTok Iya. belum Mas. Iya. Oh, ojek kan nih, Pak. Iya. Gini. Oh, enggak. Dan dia dengan orang-orang pegangan nih. Bang ojek ya. Sopo ora iki? Tandang itu apa ini? Aril lah ini. Tulisane kok tak kita harilan dia. Iya iki. Nanti ya. Di mana tandangi arek wi. Utang gak dibayar. Merokok yang megaya yo. LA. Black. Ngono ya megaya bisa. Loh, Bate. bahasa Norjo dikeluarkan, Bos. Itu kan dia kan. Gue teko Iya. lo gue sih dia. Oh gitu. Jakarta nih bos. Bagaimana kabarnya kamu? Ya lo kok nggak tahu ketok lo. Iya, kapan aku keluar lo? Ramah itu aja. Gue narik ojek sendirian hari-hari. Gue sih nemani kamu lagi badok. Di badok. Nanti kamu marah. Ojek, Bu. Sepira, ya Allah. Saya main dah ojek lah. Lu Mas ojek Mas lelekan wis saya nanti tadi jajan. Dekang terbalik mana apa? Lo betul. Tak minum. Tuku es lagi, tuku es lagi. Tanggal 2 kegeden. Putih Tigoro iya koyo Pak Didi. Guru yo. Oh.
Ojo kan bisa ngoroi. Turu Pak De, turu Pak De. Kano. Ono. Kali aja itu kok maksar ku yo nang ojekan Jawa. Oh, ngojek ah. Yo, iku pajangan. Balik mana? Tuh, kabut juga. Mulai-mulai gue wah tak set itu ya omah. Apa? Oh iya, apa? Lek takoni kok. Ya kaya Anu. Lek takoni. kayak kamu Jepit sering apa? ya. Jepit apa? Anu. Mesti jawabannya anu. Toh. Ngene, lek larang ini. Ini, iki ha. Kan gunting. Kan Kan gunting. pada petekan ya. Tak pada ikan ya. Sopo mantane presiden. Mantannya presiden. Ojo sih, ojo mantane presiden. Tadi kamu ae. Mantane jadi gubernur Jawa Saya baca Timur. guyu-guyu Mas. Pipa. Gubernur Jawa Timur kan wedok aja ya. Sopo mantane gubernur Jawa Timur. Sopo Ipun, wis Ipun. Yo lanang. Sopo mantane ya? Ya wong lanang, Mas, mantane. Lu pacar lah. Ya mekeke mantan bojone. Wih, jancuk arek dulu. Situ arek. Lah iya sopo mantane gubernur Jawa Timur. Kepalan situ. Ya karo apa? Lek sakarmu mantan iku apa sih? Ya bekase Kamu. Pulake kamu, bekase ngomongnya aku di pacar ya. Bekase pekku. Pacar berarti ya. Sopo mantane? Karo Mas, gak kenalan. Duh. Kira kuwi nenane. Kamu rokokan Mantane kamu. iku ya. Mas, tapi hitam. Karo. Mas, tapi hitam weh. Mantane Bowi saya gak dikaro. Mantane gubernurnya iki gak dikaro. Oh iya, bekase gubernur ya. Iya kan betul lah, bener iki mantane. Kan Mas, berarti kan dikolo. mantan gubernur. Dulu, mama dulu. Gendong tuyul. Pat, kita tahu, Pat. Hubungan itu mah batu. Sini sing hubungan itu mah mending. Lu gak aku. Lu temenan yo. Per hubungan. Tok kae apa? Saya main roh langsung untuk dolan di game sini bro, sekolah. Kabeh ae ono tulisane lho ana. Ngeyel Mas. Totolan ngawur. Rusak. Mbak Sono ya rohin nek kaman neblek lho. Aku lagi gini Oh, kamu ini. Penoleh lek nek Kamu nakal yo. Mas, kamu nakal ya, Mas. Boleh gini, Len. Takut nama jek-jekan. Iya. Mulia hati lu. Iya. Sono. Iya. Bang. Jarak tengah, Bang. Ini lungguh, Bang. Kayak nang Indonesia. Kok kaiso. Kan biasa jarak tengah. Bisa lah. Aku di mepet tempo. Oh, dembuli kamu. Lek mepet dhek ya. Dembuli kamu, mepet kamu dah. Lo gak tahu ketok lo. Lu kentot ya. Topo. Golek duit. Mas, ini jauh, beneran Len. Omae yoga niku teng ndi? Lega sapa? Yoga tole. Lo gak tahu le. Oh, Pon tahun. Oh, ngene Mas. Mana aku? Aku kan omae yoga tole aman ngerti sih. aku karo. Iya. Tapi aku cuma tahu ketok. Anjer-anjer ya. Ngene yo. Pen lurus yo. Iki lho, Ndi kono-kono. iki lho nang kantor polisi. Iki lho dalane iki lho. Ana polisi tidur ya. Apa ndi polisi iki? Iki lho ganjlukan kalau dari kono. Iki lho polisi ini lho nang rakor tuh. Yo wis yo, kene dalan lurus Mas. Julukan yo. Yo, dalan lurus. Pen lurus Lurus kok. kok iku ono suket lurus to. Ayo tolong Mas, aku cepetan mak susu Mas. Iki lho aku kate nerangno dikasih cerita ngene lho. Yo. Pen lurus yo. Kok ana penggokan kiri.
Pantutno kiri. Kiri ku akeh kiri nandian. Ya pokok kiri kok ono enggak kiri, Mas. Iki mau takon ancer-anceri. Lah Omahe iya. sapa? Omah yo gak tole, omah. Lah ya gak tole sih. Lah iya aku tau ketok areke lewat gang iku. Kan opo jenenge? Jare gang. Gang Kembang. Gang Kembang. Gang oh sih tak kali ngene. Gang Lampok yo, Gang Lampok yo. Lah kan mlebu Gang Lampok, ning ngarep iki kan Gang Lampok. Heeh. Kan lurus. Mari kono engko ana tikungan ngiri, kan ngiri. Mari kono lurus maneh yo. Tutno ngiri ku, engko ana tikungan kanan. Apa menggoan ditutno? Iya lah di dalan. Lah ngono dalan ngiri iki lho. Yo, panjang nek kiri ya lho. Kok nek tikungan kanan. Kan kanan wis, lurus terus wis. Kok nek kono ana toko Sumber Jaya. Heeh. Pen takono di kono. Dendi griyane yoga. Aku tau ketok di kono soal. Kene wis sih. Mari ya. Sampeyan kate ngojek sih yo. Kate ngojek. Yo terus nang omahe Iya. yo. Arepe yo. Heeh. Kene sampeyan golek sih omahe. Engko baru sampeyan kandhani iki. Lek wis seru omahe. Oh iya bukan untuk mah. Ya, Po. Sampeyan golek sih omahe engko Golek baru isih. kandhani iki. Budal engko. Oh, golek sih ayo. Iya. Kok lek wis seru rini yo. Toko Mas, toko apa? Sumber apa? Toko Sumber Jaya. Urip. Sumber Jaya. Sumber mati dah. Jaya. Penang. Sumber poro. Jaya. Bisa, yo apa iki sumber apa iki, Mas? Sumber Jaya. Sumber Iya, Sumber Jaya. Sumber Banteng. Sumber wis. Sumber Jaya iya Sumber Jaya. Mas. Suwun ah. Ya ya. Nanti, Kok Mas. lek wis seru rini yo. Nanti, Iya. Cabang jero, Mas. Oh, dalane ya Allah. Oh iki dah arahnya rek. Iya iki. Oleh Di Oh, tak kayak cukup bensin mau lagi ya. Wah. Separuh lho, iki lho, separuh. kompensi po apa ya dane iki kacok ngojek. Iki lho akeh bensin iki. Ya Allah. Di akeh lah ra. Tulin bensin iki. Kedip lho. Sik lah kon niku ero tau Mas. Hah? Kon ero tau Mas. Gak iya dan aku ikut pas ngeterno wong yo. Tau ketok yo gak. Bedane gak lapo. Terus gang iki akeh. Gang iki akeh. Dah, kira aku tahu ya omahe wong iku ning ngarepe Wong sapa? Yoga apa wong ayo? Wong iku jenenge sapa? Iya, lek wong iku akeh, lek yoga siji. ya kan aku arung teko pasar jaluk Jare ngojek. ero, jare ero. Ngene lho ceritane yo. Aku iki terno wong yo. Iya. Ngojekan. Ngene iki. Mas ngojek. Tak terno. Sopo sing ngojek yoga apa wonge? Wong teko pasar Iya. yoga. Iya. Boleh yogae. Takon. Ana ngojek. Terus, lah omahe wong iki mlebu lampok yo. Pas Pas mlebu kowe dipangan karo wong. Kang Mas duduk buah. Oh, kange yang dipangan iku. Gange berarti Gange, yo. Duduk lah. Gange udah leboni. Lah karo dipangan kange. Teleponnya apa? Sepeda. Dalan lewat Oh. lewat gang ya, lewat gang. Sepeda iku ono dalane lho ta. Oh. Kok gak ono sing mudeng sih? Kang. Kok Gang. Iya. Duduk gua Lampok. Ya Iya, Allah. ayo kang opo sih? Oh, gange berarti Jenenge gange Gang Lampok ngene. Gang kates ora. Deng. Kelor ono. oh ono wite berarti dek gang iku. Iya. Dek gang ono wite. Iya ono wit Lampok, pinggir wit Lampok terus ono tulisan. Oh, gange ngene berarti loro. Yo gak wite loro, terus dukure ono tulisan Kodonge. Gang Lampok ngene. Iya terus. Terus iku mlebu. Terus, Lah aku pas wis. mlebu yo lurus. Terus salepan wong. Ya weh. Wonge iku sapa wonge? Yo gae. Jare kon gonceng wong, terus jalepan sing jalepan wong wisane apa sih? Wong ngono piro sih wong? Ngene lho, Wong ngono ya piro? Allah. Ini Yo. tutup ngene lho tuh. Aku kan mlebu gang yo. Mlebu gang. Ngene yo. Aku iku lurus yo. Iya. Salep. Lho, Salep wonge, salep wong Beltin. Tak kira sapa. Tak delok. wongin Pak Beda bisa. Temu ta? Ada temu wae. Ri ya apa ya ri? Kan arek Lah, pengen golek sapa sih? golek yoga. Golek wonge apa omahe? Golek areke. Ya lu kan mau jare takono Mas. Iya, Mas kan ndek omah masih ono areke, Mas. Lho.
Aku golek omahe sareke. Loh. Sekenar Mas. Ya, golek omahe arek duwi. to. Lah omahe yo mangko sampean parani. Are, Iki lho arek iki. mau tangkemu yo meneng to le. Kon meneng ana arek. Ya kesel. Arek gini Mas. Ya urung ngono aku bakane omahmu ling. Loh, Gak mau ceng dak kono mangai kan Yo, Enak arek. kok arek dudu-dudu mer arek. Iya. Iki Aku tambah ngomong. meneng arek. Karo apa? Ngono nang aku ling. Karo apa aku, Ling? Iki bisa iki nasu. salahno, iki salahno. Enyen takon omahe gak takon arek. Coba rusak. Oh, SD mah tanduran SD iki. Terus apa iki? Aku kudu kesel lho. Aku sing kalau ngomong iki kilo arek kilo. Ya apa? Ya, Cari Mas, kan dolek omahe. Aku yang dudu iki sing kenal omahe. Melok, boleh duit. Sono iki. Lho, rek. Jangan jauh. Tulung iki, rek. Wes, melo kenapa kok? Melo kenapa? Melo kenapa nih lo? Melo orang saya lo. Ayo. Tolong tolong Cuk, hei. Assalamualaikum semuanya. Ini suasana persyutingan lagi agak horor berkabut. Ini ada Mas Ferry. Lah, ini ada kamu ini kamu. Kamu di zoom aja kamu ini. Lah, ini kamu. Ini adiknya kamu ini, Jepri Prascoro. Ini berkabut saudara-saudara. Ini lokasi syuting berada di pergunungan. Lah, ini kamu ciluk banget lah. Oh, tibanya bukan kabut tibanya. Ini ada orang obong-obongan. Tibanya ada orang obong-obongan tibanya. Lo arek endi lo? Lo arek endi? Lo arek endi lo? Gue anak kendang duku. Ojo kencang-kencang anjing. Lo Colok gue itu asli. Horek coloke horek. kayak salonnya jenggot ya. Rebo. Ya mari ngene iki Pak buyar. Turun ya. Buyar cowok kowe aku buyar. Mari teko ngono kowe kan gak tau ya. Iki kemarin lagi tandek to iku. Kira wong salah pan salah ngene. Lah omahe wong iku nek omahe wong iku nek ngarepe toko percaya. Ora tau ketok ya kok. Saya iku lho bos saya. Toko sumber jaya. Oleh luwe iku jaya. Apa? Oh, lu ada Iku cari celuk. Seru lho, lagi nih. Kita ngomongin apa? Cok we. Iya. Terus. Lah sir. Yo. Ono anjen arek ini. Jalan arek ini enggak ono yo. Pengen golek yo. Pengen ngapa meneng kan bolan golek yo apa? Arek apa main. Iki kan ketok lagi to. Kayak kendek kan. Ya cerita dulu. Nah. Yo, ayo. Oh iya. Ya. Lo hey. Pinggir ya kon we. Lah era naik dari tukang ojek dari motor jawe. Cok.